Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Pawa Repa Salah. Bagaimana fitku hari ini? Sip. Apakah masih metatat kayak kemarin? Apakah seperti apa? Dasaran salah. Nganggo kambing kok ini salah. Aku nganggo karungnya lebih. Udah serai aja ya. Nganggo sing kok dek begi yo sarong. Guys, jadi alhamdulillah hari ini hari tepat hari Minggu. Kayak gini berangkat empati. Tapi apa jenenge iki bayi iki besok iki kumat guys. Maksudnya gak kumat normal. Maksudnya iki apa rada ngeliang terus mari-mari adane gak pakai oil. Gara-gara keselan di ini apa arisan terus arisan kan bayi kan sampai bumi wayo lagi konten apa jenenge bayi gawe apa arem-arem gawe norno jajan yo wes terus mari ngono gimana esok gak iki lagi buka guys ki jam berapa buka jam 10 lah kayak takkan buka soalnya mau tak kon istirahat sih mang pertama tak kon ngulino salwa endok ambek asi terus mari ngono obat wes terus mari ngono ki mang wis mak meneh bayi wis darna ya sedang iki apa tak tinggal apa jenenge mangan sego bayi mbak Vician guys sampai seperti biasa sampai kasih kasih gelap. Terus mari ngono iki bayi tak tinggal dan hari ini juga aku guys Bu Yuni ning Kinara karena Kinara nang dari rinjo macam. Jadi ki seneng keramaian. Beda karo aku sing seneng ambek sopi, ambek ngono kuwi gak nek Kinara seneng dengan keramaian guys kita. Ya wis kae gak apa tinggal. Ya. Los. Wih, bahasane kok ngeri. Los. Ngeri. Wis penak wae ngene iki penak. Iya, kok nek aku ya ayo tak tetep nang aja. Aku mbok iki usah engko tak bener nih. Gone jenengan kono penyet. Go apa jenenge nek apa nek arane aku wis ngomong aja, nek ngomong aja aku mesti ingat-ingatno bayi. Terus mari ngono yo mesti iki mau ditinggal 5 aman. Masih tinggal 5 aman go bayi dahar. Yo wis komplit sama sayur mantap. Dasku ki asline yo walah guys. Sampai baca aja gue kan, mari pak, lu maksudnya kasur mana pak? Aku mau sebelum obat ya, kayak bunda. Aku sedikit obat bunda, terus skill kan, roh kan ruang ratau melaku, sekali aku langsung nate langsung keju. Gak aku merene mono dek iya langsung awakku jadi kering bengi. Aku saiki sak ning dinus gak iso mlane bayi ya, tinggal banget. Ayo iki, apa masih bayi ngomong kan apa bayi asli tak jak kan tapi aku mau mergae bayi nek bar lunga langsung kering. Emang kering alung ning omah tengok-tengok penak. Aku penak ning omah iso turu. Iso pengen piye-piye, pengen mangan-mangan. Nek lunga mikir nduk ya sikilku ndrujur kok mulai bengkak. Kok teko omah langsung mesti glentang gak ngira gak gawekno sing no malu gak sah melok. Ning omah aku malah gak apa-apa. Waduh ya guys, bayi iki karena bayi iki ya jagane awake. Kan bayi iki mau insyaallah guys juga nang tuku Alphard ya. Amin. Amin. Maksudnya kan gak teko-teko ya. Amin. Bayi penak nek apa jauh. Ya bayi iki yo maksudnya kan ndek Ian ya mama sini. Yo maksudnya kan kene aku nukokno yo ning kene. Wis gak apa-apa. Apa jenenge yo tetep ae kudu
Kudu apa Ibu? Iya, bentar bikin konten. Iya. Jadi dia makanya aku ya apa jenenge? Yo ngono lah guys, mang yo. Karena yo aku tuku ning kene jadi lah yo tetep aku senono ra ketang yo mbek dolan yo to. Kok papi. Ya sih aku berangkat ya iki kok ira yo. Ayo ning omah hati-hati. Iya. Oh di pada ini dek sinyalnya elek bakong kok teleponnya. Mang punya tau wis. Gue timbang Renjo ya lho ya. Bang Renjo lu nginjo wis. Wis nang budal hati-hati. Wis pokoke kok nek tekan kono mobil aji ya wis nang budal. Wis nang budal itu ya. Oke, dadah ye. Ya iki mau seneng ngono ya. Nang budal wis karo diceluk ibu lho. Dadah. Ya dah sama. Iki kita balekno iki sing kanggo kipas. Wis gak apa-apa. Wes guys, ayo budal iki wis siap mene. Coba apa guys? Tapi kabeh iki akan digol ora. Sambil beli. Oh iya. Yo, kerasa. Enak kerasa kok ini. Wes. Tapi kita mana iki yo enak apa jenenge? Enak iki yo tas. Tas iki yo tas. Sik, lu mundur sik. Mati. Udah piye? Yo. Wes guys. Sudah, Bunda sudah. Betulan rasanya. Pasti baru guys. Santai ya udah. Kan piye aku? Spill outfit. Spill outfit. Nanti ya sabar di Instagramku semua ya mulai dari ujung kepala dari ujung kaki. Astagfirullahaladzim. Kayak guys tadi iki mobilnya wis ready, wis di umbah mang isuk ngantek ya mene iki ngumbah iki tok. Iki bontote. Ndi wonge? Walah iki lho sing ngelus-ngelus mobil. Mari pernene sa. Kok nyuci ya, malah kok menghilang. Aku mek apa ngumbah mobil wong mobile wis resik kok. Nek malas saya random mbok cuci kok. Ora iki resik iki gak enek sing awu menumpuk tenanan iki. Beneran tadi kan Lah. Oh, ini bingung sendal ki. Lah ibu ki lho. Apa? Sendal apa? Jangan dulu gawe anyar. Hah? Wis kira petakan gus. Itu kotor, Ibu. Apa pakai ini, Bu? Aku bawa tisu basah. Sing ini ya, Bu. Sing Kayak di muka ya. Putih kan sama kayak. Putih ya nek kali ini kayak. Iya. Nek sama. nyaku. Ukuran berapa? Mbak muat ora? Enggak kan kecil nanti. Iya, maksudnya berapa ukuran? 39. Oh, muat. Apa dah di dalam? So pretty. So pretty. Pretty. Sikile saja mari. Yeay. Yeay, finally. Sikile mari, tidak lagi menjungkrang. Saya kira tidak agak mureng-mureng. Ya terus aja tidak. Oke. Di belakang, Bu. Ayo. Yo. Tak. Oh, ya wis neno suwun. Mang sampe tak gawa tapi wis digawa. Aku tapi Yo. Bisa, Om aku buka. alon. Ini harus dengan hati. Mau, Om. Ya harus dengan hati murni. Abangmu itu siapa? Abang sih. Abang sing lambine mama no. Oh iya, gawa. Yo. Iya, gawa. Coba. Ngambil di sekali. Wih, outfitnya ngene-ngene sih. Oh, iki sore. Oh, delok iki jempole. Wis mari nyenyek. Wis sembuh. Dadi tidak. Yo Wis tidak apa-apa. Masa mari terus didai. Mama, Apa? kamu tuh 50 piye? Karena Diri ya. Video, beli.
Suri apa Ibu? Iya jungkat. Aku ora suri gak kembang suri ya. Kembang turi. Wah lah iya. Wes guys, iki pokoknya persiapane rono rene ya. Wes. Gawa klambi ya Allah Gusti yo ira klamben tenan iki bocah iki. Ya ilaha illallah. Guys, kan tadi Mas Tok ki. Kita mau OTW. Yeay. Guys ki HP. Ada ye. Maca Mas Rani. Oh iya, arisan guys. Ganti ya Yi. Ya. Oke. Jadi apa? Panggon nunggu inginilah ayah, bunda ya seperti biasa iki barepa iki ibu iki aku. Wes aku ning nguri dhewean. Gak bang kemas. Wes guys, bismillahirrahmanirrahim. Berangkat guys. Mang bontot-bontote wis kabeh he? Belum. Ya Allah, Bu. Nang kertas minyak, tangan gue kertas minyak mana gue? Ini bayi nggak ada. Ya terus gak gue piring kan? Nggak gue piring. Terus mangan iku ana ibu rasa mandeg. Cedak kok. Terus mangan kabeh kok. Mangan omah. Ya wes. Kok bukannya gue mama guys? Soalnya orang ini kenapa pengen jangan ikut karena kan Bali iku pas apa udah butuh kupat ya udah. Iya. Bali iku butuh kupat. Lah kan apa bancaane iku sekitaran jam 10 ya dah. Iki bancaan iki sore. Oh iya bancaane sore guys. Jadi iki Sajane wis mateng cuma petak jangane. Lah saiki nek digawani bunda pokoke tumplek. Terus gawa anak cindil telu. Ije gawa barang sakmono akeh. Ngono lho guys, Iya. makane kuwi jadine wong gak ngrasakno. Aku pengen jemone dhewe. Ini. Terus mari ngono, gawane nek rene wek lontong. Tempatnya kayak lontong, guys. Iya, Enak enak. sego dibuntel. Heeh. Sego digodhog. Iya. Enak sego digodhog. Terus ini kita OTW mangi wong jamine ndak mangu mama telepon. Mungkin kok kemaki meneh. Jam 8 bocah biro wis telepon. Jam 8. Wis ngene, wis teko endi jare. Padahal iki kene urung atus, urung apa? Tangi. Nyek jumbo lu aku tangi. Kenyek ada. Barepai tangi jam 3, masak jangan mang. Tangi keadaan uang mlaku ngadeg. Aku wis ngaku. Melakukan aktivitas wis tangi. Lah kowe ngadeg kolor ning kidul awak kamorne. Bu neng iki jenenge ora tangi. Alian turu Bu. Nah, ngono ya. Syukur. Tapi wis biasa Bu, anak-anak itu ngono wis biasa. Tuh, aku berarti ke anak-anak, Bu. Kita sebagai orang Aku ke anak-anak. dari bundamu kan penak ya Bu, dadi bocah iki semoro adus macak. Lah kok dadi bocah nang ae. Piye? Nek kon adus. La ilaha illallah. Sampai rumah. Rumah Apa terpal apa? Pam. Karep muni pam ae kok. Ya wis guys, iki kok tak lanjut lagi ya. Dadah. Terus guys, ini mampir ning Alfamart. Anjir. Gambarnya dapat langsung dadi apa-apa Korea. Gambar kan gini ki. Gaya dene bar ngombe iki dadi kok. Ngene oh Mas, ngene oh. Ngene oh. Padahal. Terus gini gini, kedua. Oke. Wis tau mbok jalan iku, jalan iki ora tau ngono. Ayam mau bawa. Iki larutan. Larutan sing rasa. Harutan iki wa. Hah? Harutan sing apa? Sing rasa. Daya sing mbok cekeli kuwi. Cik subuh biji. Ya wis sembuh biji kuwi ya. Subuh biji. Leci. Sembuh biji. Icitan. Pijitan ono sing anyar gitu kan. Yo. Yo, iki yo. Oh iki. Heeh. No. Soalnya coklat. Buang.
Aku duta sampo lain. Mobil aja kayak gini. Dia ora apa-apa parkir nang kono mobilnya. Imron ini jenis. Imron? Iya. Imron. Endi? Imron. Endi ale Imron? Iya. Enggak kayak jalan Mbak. Ya apa, Mbak? Neng Alfamart ki milih setahun pokok. Soalnya udah ngadem. Iya. Sumpah gak manja banget, gak aku banget kesana. Ya senang aku. Ya kok kemana kalau kuwi lah, guys. Ice blank. Aku jadi ngomong enak aja. Wah. Yo. Latte sing iso mbok tampa. Aku yo kuwi, Mbak. Seselera anjay. Kira enak tenan. Apa nih sing di lemon butter le kuwi. Kuwi ki enak ae, magic butter. Setahun modelnya dibuka kafe. Kita milih, Mas. Aku milih iki. Wes, ya wes. Mbak. Mbak, kowe gak pengen sing kae ditukokno Bunda? Sing pas ning Koramel kae. Sing kyo. Yang isor ku yo. Tapi iki lagi gak pengen. Wes, apa nih ke? Jajan guys. Kuwi jajan mengko. Makanya enaknya kemana pun sampai uang tua belum. Wong tua kis. Oh yo min kan. Biru. Kuning jare, Mbak. Ini juga keranjang Pink. yo. Oh, adem kabeh yo. Nang, kowe iki ngono. Aku pengen golek Apa nih? sing enak lho Bunda tak tuku. Apa? Sing apa kacang. Kacang apa? Kacang koro. Kacang koro. Kacang atom iki. Iki enak kacang koro. Kacang koro ku yo enak. Sing mau Bunda tak tuku kau sing enak kan lho. Setan lewi. Bunda tak tuku kalau enak kalau. Ya, ndak golek oh. Ngawur ae. Larang nih. Ini punya. Masa tulisannya ini ki. Nah, ini namanya nih toko biasa saus mau yo Ini 5.000 anjir. Sopo? Telo. Jalan waniki lah. Iki apa sih ini iki? Iki yang minggu. Ini ku tahu. Ping. Ero. Wo, jancah kota. Ning samping jajal. Ora iki yo iki to. Petan nih malah. Ya Allah, wis peno, guys. Ben milih sik. Komani lah. Kilo enak jenis. Ngapur ae iki. Wis kae kocong koro kok. Koro. Koro kupas 11.000. Iki apa koro iki? Ini iki ya. HRM. Terus jajan apa weh? Mas. Apa guys? Jajan lah yang ada di sana kuning-kuning. Hah? Sing enek tulisane kuning-kuning. Iya. Kuning-kuning. Sepastiso kuwi sih sing kuning-kuning. Sing ki ae, Mbak. Sing geprek ae. Oke. Siji ae. Oke, siji ae sapa ora? Kerupuk tapi. La ilaha illallah. Alan virus kok, daripada petapi. Virus kok, Udah, yo. petapi berapa? Udah ya. Kona. Balik neng kene nah, banyu putih. Ya, banyu putih. Buk, Bang.
Enak sing anu, anyar watermelon. Wes ya. Wes. Akhir. Wes ya. Wes.